Dolut. Wah, lah cekiker. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong, lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Mama sumur tuwa kaya ngene iki. Ngisore mesti ora ana banyune mesti mung padas suri. Waduh kita tekan ning pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinenggo Bathara ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Wah, lah Bagong lah kok dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora dikeparenge Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho. Kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sak dengkol e. Mengkeletan bes iki apa? Jebul rung dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung? Aku njero meh. Wah, trembelane iki lah Dewa Trondolo. Hus. Gunake trembelane kok ngunake Dewa Trondolo kita iki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Saja sembrana. Kita wong jarwani ya. Pancen iki dadi lakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita iki titahing Jawata, mula sing gawe kodrat laku ning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Ulun nyebut kula sinten? Kita. Ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampeyan. Tegese piye? Nek kula nyebut sampeyan berarti kita pukulun. Ora, iku sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula saged sampeyan, ulun niku ya iso sampeyan iso kula. Ah, ngono kuwi bener, ah nggih. Terus kersane kita Bathara pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun Bu Ulun. Ampun Bu Ulun, kula pecahi kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Girinata. Yang Sang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane ulun didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula senenge golek dalan ring road. Ah ya ora. Dewa tahu aja. Walah turun dulu. Setan tenan kira. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Oh. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Bu Kulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Usanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan Kalung Robyong Kencana. Waduh. Kalung Robyong Kencana. Iya. Wujudnya kaya ngene iki. Iki kinan maring jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Kula nampun emosi ta Bu Kulun. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngoten niku Bu Kulun. Nggih, Bu Kulun kula tampi terus. Kula kadhawan punapi. Kita mlaku wong idul bener. Oh nggih, kenapa tekan dalan gedhe? Minggo kita kok nokal petukno mutar kowe. Bu kula nampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe Bu Kulun. Maksudku aja nganti kok tok mbakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu suwijining ratu. Oh, enten wong main, ora? Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalindra. Oh, mekaten. Nalindra itu dijuluki Prabu Kalasreng. Kuwi sing Nidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana.
Terus pusakane kalung Rabyang kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat Jinara Menter. Nggih, ngestaken dawuh nek wis tak pateni sandangane Nalendra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong apa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem. Bojoku mesti pangling. Mase kok saniki sandangane kaya ngono, Mase. Sampuk cangkeme dies. Karo bojone kok kaya ngono. Pukulan. Kula nyuwun pamit kula majeng mlaku ngidul mriko. Nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten? Lah, modal ora. Dicatet mula dicatet aja sembrono. Kala sereng. Sereng apa sereng? Sereng. Wujude buta. Patenana, semira ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit Bu Kulun. Titah ki aja nganti disiki dewa. Kualat. Ulun sik sing munggahne kayangan kita mlaku. Sing keri, nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun. Oh nggih. Monggo Bu Kulun kula aturi tindak. Ulun kondur makayangan. Nggih, ngatos-atos Bu Kulun. Salam kagem Bathara Guru nggih. Wus. Kita iki takok salam. Salam kangen. Kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu. Kula tak ana minggu ra sok mriko. Om dengkul matos. Werna-werna ora. Om apung wis ulun kondur makayangan nggih. Ngatos-atos Bu Kulun. Suwe iki werna-werna. Monggo kowe ora catet. Ora dicatet lho, Tru. Ah iya. Cetat. Ora dicatet. Langsung kangsenan. Pira iki piye iki? Loro ciro loro. Loro ciro loro nek cara ndanduk ora sok diturake to. Dandung terdit. Ah iya, banyak yo apik tenan. Oh bapak. Monggo kancane wis do nyekel tabuh kabeh. Kira iki mak jeng ngono kok mak nul. Sing jeneng nangani karo bocah kuwi ora apik. Mengko ndak bocahe saya wani. Ngono. Ndak wong tuwa dikira ora prayoga lan ora becik. Nggih, Pak. Aku iki janjane ora arep ganggu lehmu padha gegojekan. Oh, lah sebabe napa kok Bapak rawuh mriki? Kudune Bapak ming ngawe mawon kula wis suwan teng Karang Kadempel niku kok Bapak kok malah rawuh wonten mriki. Aku kuwi mau gletak dela ning lincak ngarep omah. Nggih. Kok dadi aku ngimpi. Oh, ngimpi, Pak. Iso. Ngimpi napa, Pak? Ngimpi apa, Mir? Wis sopan kok. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ngimpi apa, Pak? Arep tak kandhake engko ndak kowe do wedi. Ning nek ora tak kandhake lah kok ganjel ning ati. Monggo bareng tak pikir-pikir, nggonku ngimpi iki neng magepokan karo anakku Bagong. Waduh. Ngopo Gong kowe, Gong? Aku ora ngapa-ngapa. Aku bapak ngimpekke kowe. Ngimpi apa, Pak? Aku kok dadi kaya duwe gawe mantu. Monggo sing tak dandani cara manten lanang, lah kok anakku Bagong. Bagong tak dadekke manten ning kok putrine uring ana. Urung kok uring. Iso urung ana. Mantene wedok kok urung ana. Aduh, Gang. Gang. Ngapa?
Bapak ngimpi kowe dadi manten. Alhamdulillah. Muga-muga kasembadan penjakane bapak. Karang ya aku sing tak arep-arep Pak. Tapi aku biyen dadi manten ya ora tau seneng-senengke. Barang saiki malah mung dimpekke. Dilakoni, Pak. Bagong kowe ngerti ora tegese wong dadi manten? Ngimpi dadi manten ngerti ora? Apa itu? Ngimpi dadi manten ki biasane cedhak patine. Cedhak patine. Maksudnya ya sing dimpekke kuwi iki cedhak karo patine. Ngaya rawa. Ngaya wara kok ya rawa ora. Ngaya wara nek domo ngimpen kok sambung rapet karo wong urip ki cara ngendi? Ngimpi-ngimpi, urip-urip. Aja didekke siji. Bagong aku kuwi wis kulino kaya ngono. Kuwi meneh sing tuwa. Senengane kok gawe bab sing ora prayoga. Dicane sapa sing mati? Ra kowe sih? Dapurmu. Wong tuwa kok dunek-unek kaya ngono. Senengane kowe ya ngedeg-degi anak kok. Ora ana sing arep gawe sono patiku. Aku isih panjang. Hidupku isih panjang. Isih kepengin nglipur para ora para kesenengane. Cermongan. Tapuki modal. Iki ki bapake kok mah muring-muring senget aku. Wong sehat wae ngene kok dimpekke mati rumasane anggepe kaya apa lho. Ndara Werkudara bekti kula Den ya tak tumbuk. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara ya garing tak tumbuk. Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Gus ya Piturut tak tumbuk. Iya Piturut tak tumbuk. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Den ya Bagong tak tumpuk. Enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara. Kula ingat dipun Semar nyadong dawuh Den Semar kula prataku ning Karang Kadempa sayekti mung bakal nanting karo kowe. Nanting perkara napa? Kowe ngerti apa ora? Yen to Mbak Yuku ya kuwi Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta. Gusti Ayu Wara Drupadi tindak saking negari Ngamarta? Yo. Lah sebabe aku dhewe ora ngerti. Nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake. Mula banjur barep kakangku utusan karo aku sowan menyang ngersaning Begawan Durna ya bapakku. Aku takon menyang didunungi para Drupadi Durna bapakku paring dawuh. Para Drupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal. Negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lah tumbale napa? Napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki? Kula golekane. Nek waton cetha tumbale. Wah, Semar. Kula. Kowe tresna karo Pandhawa apa ora? Lahir batin to, Den. Sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresna kalih para Pandhawa. Pripun sampeyan ajeng dawuh napa? Yen kowe tresna karo para Pandhawa tegese kowe kudu ikhlas. Ikhlas bab napa? Jarine Durna bapakku sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji. Wah, pripun ampun ragu-ragu? Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal. Iki mbok menawa numuse impenmu, Pak. Lha Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gang, dong apa iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Wondene gombal mau ora kejaba mung sandangane Bagong. Basa budhek. Kowe kaya ora krasa ta ya, Gang? Piye, Pak? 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 Piye,
iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya Kang. Piye ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing ado. Gundulmu kowe. Yaene kon mlayu-mlayu padake maling. Kowe gak omongi ya Le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kowe Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus rasa do nangis to. Terus piye maksude tumbal iki sing arep nggo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Kowe nek ra mlayu Yai loro kae ngerti pambegane to, Gong. Mlayu sing ado. Mlayu golek slamet. Aduh. Aku aja nek ndi arep tak kowe ning negara Ngamarta. Weh, adalah. Truk. Kaya ngene ora tak adepi. Aku nyingkir padha karo aku nyingkiri masalah. Masalah arep ngoyak aku terus. Menengo, Truk. Menengo reng. Aku tak mlayu. Piye Pak? Bagong dienggo tumbal. Bagong dienggo tumbal, Pak. Ya ora golap umbel to, Mer. Ndas kok golap umbel. Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakone ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek Sinuwun Ndarawati apa piye to? Walah. Lah kok jebul bener omongane Semar. Ngimpi dadi manten ora kanthi ngono-ngono kok aku arep dadekke gombal. Yo ngalah wis pisah karo kulawarga, pisah karo anak-anakku. Yem. Ngerti yem. Aku pamit yo yem. Anak-anak do dijaga. Anak-anak do diopeni yem. Aku jaluk pamit aku tak lunga sing adembane aku modar ya Mama. Monggo Ndara Janaka kene ngoyak wong bantere raja macam. Aku mesti kecekel iki mbok mlayu kaya ngapa. Ndara Werkudara nek wis matet aji Bandung Bandawasa mungkal bener Rara Jonggrang. Melumpat mesti ngribani sirahku modar iki. Alah wis kok kaya ngene to uripku. Keloro-loro. Kelunta-lunta temenan. Lah ngandel ora wis arep tekan kene. Kena ora tak gawe serana. Wis ora bakal ampung perkarane. Sing ora mlayu sing ado. Muga-muga Ndara Janaka liwat kene wis ben kejeglong ya ben kurang ajar wong ora salah kok Adipati. Adipati. Satriya mlaku kok kejeglong. Bagong lemah dipun kedhuk ditutupi godhong. Piyambakipun pados gesang supados kula mboten saged ngoyak dhateng Bagong. Wah, edan oyahe. Bocah kok ya pintere dioyak. Ketoke wis cedhak kok ilang tak kedhepake. Wah, Lendi Bagong kowe aja mlayu. Srana timbuling para Drupadi. Kowe kudu dadi banten ikhlasnya nyawamu, Bagong. Wah, kaya
ana wong ambekan megap-megap. Wah, Bagong, ojo ndelik. Bagong. Wah, kaya ana swara makmuk. Anggere kecekel boyong ning Amarta, gecek sirahe. Wah, neti menungsane. Wah, kaya ning kene. Wah, Bagong, aduh mati aku. Wes. Badak bundas. Tak lakoni. Piye munggah gunung, aku melorot. Sing pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kok ndasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki. Piye wis? Ndara-warku dara ketok ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku nganti aku engko ngetok petungul. Kono Ndara Janaka Bagong ije urip sifat jemparing ratas gurumu. Mutar. Piye to iki nasibku iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndeleke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae dokoh banget. Oh, tatu kok ayam goreng kok ngerti men kari sikil siji. Mangane jan luar biasa. Wis entang-entang mandang tenan. Wis timbangane urip ketoyong-toyong. Mati ah. Golek daraning pati aku. Ngelampu. Apa jenenge? Apa to jenenge? Wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngalu wae aku. Golek dalaning pati. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang abdi tampun Bagong badhe pados mergi ning Pejang. Kula arep golek dalaning pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip ana alam padang, Dewa. Sampeyan krungu mboten, Dewa? Budhek kabeh. Manggul tenan aku. Ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung dase sithik nang ngisor kena watu padas mati sek wis. Wis men lah. Amane aku mulih dadekke tumbane negara Ngamarta. Tak ikhlasake nyawaku wis men. Lodolot. Wah, cekiker. Nangka bosok dikopiok kari betone. Aduh Bagong, lah kok dadi kita nekat kaya ngono ki piye? Nyemplung sumur. Mama sumur tuwa kaya ngene iki. Ngisore mesti ora ana banyune, mesti mung padas suri. Waduh, kita tekan ing pati iki kok nganti kawanguran Sang Hyang Jagat Girinata. Sinenggo Bathara ora iso menggak marang kekarepane Bagong. Aku nampa duka. Wah, Bagong lah kok dadi nekat kowe. Bagong, kita aja mati, Bagong. Kita aja mati. Bagong, kita aja mati ora dikeparingi Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa ta iki rame banget iki? Lho.
kita ki nyemplung sumur kae isih urip. Ameng sak dengkol e. Mengkeletan bes iki apa? Jebul dong dikedhok. Lah kok kita iso nyemplung? Aku njerong. Wah, trembelane iki lah Dewa Trondolo. Hus. Gunake trembelane kok ngunake Dewa Trondolo kita iki aja mati, kita aja mati. Heeh. Mergo lagi golek. Saja sembrana. Kita ulun jarwani ya. Pancen iki dadi lakon kita. Oh, mengkaten. Iya. Kita iki titahing Jawata, mula sing gawe kodrat laku ning titah kuwi ulun. Oh, nggih. Berarti kita kudu manut. Kita sapa? Lho. Ulun nyebut kula sinten? Kita. Ulun. Ah, berarti kula niki kita, sampeyan niku ulun. Ngene ya. Kita iki sebutane kanggo titah. Yen dewa nyebut kowe iki kita. Oh, berarti kita niku bisa kula, bisa sampeyan. Tegese piye? Nek kula nyebut sampeyan berarti kita pukulun. Ora, iku sing ngucap ki dewa. Lah nggih, lah berarti kita niku saged kula saged sampeyan, ulun niku ya iso sampeyan iso kula. Ah, ngono kuwi bener, ah nggih. Terus kersane kita Betrandrata pripun? Ulun mengkari manut. Wah, lah iki mecahke sirah iki. Ampun pukulun. Ampun pukulun. Kula pecahi kapan-kapan. Hus. Malah dipecah. Ngene ya, Bagong. Iki mau lho ditimbali Sang Hyang Jagat Giri Nata. Yen Sang Jagat Giri Pratika. Nggih, kersane kula didhawuhi pengkon menggak kekarepan kita nggon kita bakal golek dalaning pati. Ngono? Ya? Nggih. Sidane mboten golek dalaning pati kok kula. Lho. Golek dalan apa? Kula sing kula seneng iki golek dalan ring road. Ah ya ora. Dewa tahu aja. Wala turun dulu. Setan tenan nggih ra. Nggih, keparengipun. Merga iki bakal dadi kamukten kita. Oh. Kita bakal mukti. Iya, kita kuwi. Ha iya. Terus rananipun menapa Bu Kulun? Kita bakal urun paringi ya kuwi wujuding pusaka. Usanganipun wujudipun jenenge apa? Ingkang winastan Kalung Robyong Kencana. Waduh. Kalung Robyong Kencana. Iya. Wujudnya kaya ngene iki. Iki kinan marek jeneng kita. Kalung po genter. Kalung cekuk truna goblok ora. Kula nampun emosi ta Bu Kulun. Nek omongan kali kula niku kudune pancen kaya ngaten niku pulun. Nggih, Bu Kulun kula tampi terus. Kula kadhawan punapi. Kita mlaku wong idul bener. Oh nggih, kenapa teng dalan gedhe? Minggo kita terus nokol petukno mutar kowe. Bu kula nampun emosi. Ngidul niku dalan gedhe Bu Kulun. Maksudku aja nganti kok tok mbakne kaya neng kene. Ngidul terus kae lho. Ngidul lurus. Nggih. Mengko kita bakal ketemu sawijining ratu. Oh, enten wong main, ora? Kenci. Tegese kita bakal ketemu Nalindra. Oh, mekaten. Nalindra ku jejuluk Prabu Kalasreng. Kuwi sing Nidrawara Drupadi. Ah, ratu mau patenana. Ah terus pusakane Kalung Robyong kuwi digdaya. Kowe bakal digdaya kliwat ukur limpat ing Saniskara. Bebasan Guru Kencing berdiri. Bebasan tinata mendat Jinara Menter. Nggih, ngestaken dawuh nek wis ta pateni sandangane Nalindra mau nggonen agemen terus kowe dadi ratu. Niki omong kosong apa serius? Dewa iki ora tau omong kosong. Mesti nyata. Siap. Sendika. Wah, gleleng iki. Dadi ratu mulih nemoni Murtiyem.
bojoku mesti pangling mase kok saniki sandangane kaya ngono mase sampluk cangkeme dies karo bojone kok kaya ngono pukulan kula nyuwun pamit kula majeng mlaku ngidul mriko nek ketemu karo ratu jenenge Prabu sinten modal ora dicatet mula dicatet aja sembrono kala sereng apa sereng wujude buta Atenono sendika ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Bu Kulun titah ki aja nganti disiki dewa kualat ulun sik sing munggahne kayangan kita mlaku sing keri nek kowe ninggal ulun tegese kowe ora ngurmati lan jeneng ulun oh nggih monggo Bu Kulun kula turi tindak ulun kan durung kayangan nggih ngatos-atos Bu Kulun salam kagem Bathara Guru nggih wus kita iki takok salam kangen kula kali Bathara Guru niku suwe ra ketemu kula tak ana minggu ra sok mriko om dengkul matos werna-werna ora om wis lungguh derma kayangan nggih ngatos-atos Bu Kulun oh iki takon karo aku Bu Kulun Bathara Antrada lho Bathara Antrada yudu kaya ngono aku ora mung nyilih jenenge Bagong kowe sapa aku Prabu Kala Sereng sapa Prabu Kala Sereng iya candhak dening aku wis bareng ngerti jenengku lha kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku kowe sing nyolong Dewi Wara Drupadi ha saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong mula kowe utang nyawa karo Bagong lho apa kowe wani karo aku jaluk Wara Drupadi ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sereng tebak jajamu sirna Markalayu ampuh tenane asem Bathara Antrada ya ora ngapusi antem dadane diek langsung klekar monggo semono gedene wah sayang Petruk ra weruh ora ana seksareng ya ora ana sing tak umuki wah rugi iki kudune bareng Petruk weruh mendo gila karo aku terus gleleng nang kampung trek rene malah tak gajo ndasmu terus mara gila karo aku wah ya wis ra apa-apa tanggone sandangane buta iki negara Girika Dasar ratune wis tekaning pati Darawara Drupadi mapan negara Girika Dasar nganggo sandangan buta jujuk Girika Dasar Dewi Wara Drupadi tak gawane kondur ning negara Ngamarta regane nganti jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara iki sing nganggo sandanganing Prabu Kala Sereng mula aku kudu tekan negara Girika Dasar tak umumke nang setiap pos ronde nang pojok-pojok desa Raja Baru Raja Bolang-Baling Raja Bolang-Baling sekaten iki jejuluk Prabu Kala Sereng ya jejuluk Prabu Patokol Bawarsari ingat jangan kuwalik Prabu Patokol aja nganti salah sebut Prabu Pakon anu Patokol Bawarsari wong Girika Dasar iki Ratu Anyar regane atiku menika sinten takon karo aku Ratu Anyar negara Girika Dasar Prabu Kala Sereng ya Prabu Patokol Bawarsari Prabu Patokol kenapa tertawa jeneng kok werna-werna ora jeneng werna-werna Wara Drupadi kok ngerti karo aku ngerti mergo kondangmu luar biasa cantiknya luar biasa basa Betawi iya
memang betul. Lajeng kersanipun Prabu kala sereng sirna merga layu mulakun te kudu garwa karo sampeyan. Kowe gelem ora tak apik bojo? Estu napa pripun? Serius? Nek tenanan yo arep piye meneh mengkene wis suwe ora ana sing tak suwitani yo kepeksane yo arep wujudane kaya ngono. Ya wis lah ora apa-apa. Ya wis lah. Ya wis ora apa-apa. Asli lahir batin, Wara Drupadi, cintaku, sayangku. Rembulan. Jan senenge ra jamak-jamak aku. Iki kok negara kok tanpa ana nayakane iki piye iki? Ketekan turis. Guru nambet pasang kalimat tapi terpilih cepat. Kula ingkang abdi Nayaka inggih kadasar. Waduh glereng tenan iki. Brengose kaya ngene. Sapa kowe? Kula pun Lasirun. Lho. Tukang ngulur kabel. Iya, kasinggan mekadra. Ora apa-apa, saentuke Nayaka. Iya, wonten menapa siwun? Aku pengen dhawuh karo Dewi Wara Drupadi. Iki. Ning aku kepengin wayuh putri loro. Lho, putri kali. Kowe suwanu ning negara Ngamarta, lamaran Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Nuwun sewu, Dewi Werkudara Dewi Janaka. Kok naminipun jaler, rasa cerewet to. Kowe manut ora ana waktu tugel kula. Oh nggih, sendika ngestaken dawuh. Budal saiki sendika. Drupadi, sayangku, cintaku. Wonten dawuh manjing ning kliket anu. Apa jenenge iki bahasane? Kalpataru. Apa? Kalpiko. Kalpiko. Tak boyong nang negara Ngamarta methuk calon garwaku ya marumu ingkang pewangi Raden anu Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Saged ora? Saged. Ayo budal berdua karo aku. Nggih. Nganti cemengklungen nggone ngrantu kalawan rawing Syadi ana ing negara Ngamarta Yayi Prabu. Yo. Kabare piye? Wah, durna bapakku paring dawuh. Mbayuku Wara Drupadi bakal timbul ning negara Ngamarta. Terus waton Ngamarta ning tumbal. Tumbale sapa? Tumbale wujud menungso. Lho, wujud menungso? Ya. Sapa sing kudu dadi tumbal? Wah, Bagong Kresna kakangku. Lho. Kosek. Aja nganti kesusu Werkudara petungan gelar lan digulung. Mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Sing ngendika kaya ngono mau sapa? Durna. Werkudara percaya. Wah, ora percaya sebab apa? Dasarmu apa kok percaya? Biyen nalika aku golek banyu suci Perwitasari, kabeh do nangisi karo aku nggo budal marang segara. Padha ndakwa yen to aku bakal tekaning pati ning nyatane piye. Durna bapakku wong sing nyata gunemane ora tau blendra-blendri kaya banyu tumumpang godhong senthe. Ya, yen pancen kaya mengkono, Syadi wis percaya karo wong atuamu sing aran Durna mau. Ya. Terus sak banjure piye? Aku tekan Karang Kadempel. Nembung karo Semar. Wah, Bagong urung nganti tak boyong mlayu tak oyak. Munggah gunung. Ndak sawanska kadohan Bagong tiba ning jurang keplorok sirahe dhisik. Mbok menawa wis tekaning pati. Kowe lak dalah. Jagat wis saling Bathara wayah Bathara jagat. Bathara? Nggih. Ana ing alam padang kuwi ana tetembungan hukum karma. Sing jeneng hukum sing ora iso diwakilake kuwi mung hukum karma. Sapa sing tumindak ala, tumindak ora becik karo wong sing tanpa dosa, mesti bakal entuk piwales ingkang sakmurwat. Kuwi wis dadi hukuming Sang Hyang Jagat Grinata, ya wis dadi hukuming sing maha kuwasa.
Mulai yen kowe nganti gendhak sikara karo Bagong, mongko Bagong ora luput. Nek ora suwe meneh kowe wirang merga saka pokal gawemu aja sambat kakangmu lho. Iki sapa? Kula pun Adipati lho hasil. Saka ngendi? Kula saking negari Giri Kadasar. Diweji. Iya. Wigatine apa? Kula dipun utus Prabu Kala Sereng nggih Prabu Patokol Bawersari. Sesembahan kula enggal ngebun-nebun enjangan jejawah sonten. Mriki kula badhe nglamar ingkang nami Dewi Werkudara lan Dewi Janaka badhe menengku garwa dening pepundhen kula Prabu Patokol Bawersari. Setan alas. Wong lanang diwadonke. Kapok ora? Ndara dasih ucapipun Kakang wis kono mangsa Baranga. Rasakno dhewe lan rampung ana dhewe. Menapa wonten putri ingkang nami Dewi Janaka lan Dewi Werkudara menawi kepareng badhe kula suwun badhe kula pisunsungaken ratu Gusti kula Prabu Patokol Bawersari. Candasmu ana ratu tlatah sabrang madunke Janaka nggugu karepe dhewe candhak sirahmu jegloke nang lemah ajur kumur-kumurku wandamu ora iso dikukup. Ayo ratu Gusti mohon tekan kene tak longgo parung waduke ora mudhar aja tundang Janaka parek. Weh adalah matek kowe Ron buatange nang pinggir dalan men wis ben mati wae lah wong-wong ngamarta padha runtik atine kagol atine. Dewi Janaka Dewi Werkudara ayo ladenanipun Kakang Prabu Patokol Bawersari. Sawe Bagong karo aku Raden Janaka. Aduh sayangku cintaku edan ora kanyono-nyono jebul Dewi Janaka persasat widodaringe Jawanta. Aku wis ora kuat ngampah hardaning karepsan. Cium ora nggih tak dupak raimu dupan mbok menawa kuwi tandha tresnamu karo aku. Mengar dambunge kok porah lho. Aku wis sayang karo kowe. Meneng ta? Angel temenanan. Setan das opo windasmu? Tidak ora apa-apa malah aku sing krumah. Gene Yursi jalma tan kena kene lho. Wong digdaya aja gleleng. Isih ana sing luwih digdaya. Aku Prabu Patokol Bawersari. Wis apa? Werkudara. Aduh, maaf sayang. Nah aku kasar karo kowe. Aku ora ndiriat kasar karo kamu, aku sayang karo kowe. Wah, gilane. Sikil barang diambu. Diambung aku gila merinding kabeh. Aku yang merinding. Berarti kita dua sudah saling merinding. Edan apa? Mulai ora kowe dadi bojoku, bojomu cengelmu. Ngapa kok kaya wong gila? Kula sampun pinanggih kan Prabu Patokol Bawersari.
sing utusan kon nglamar Dewi Janaka sing nglamar pun kula pecah sirahe. Ayo adikku cah bagus sing digaya dhewe ming Janaka. Nggih. Lah terus Prabu Patokol Bawarsari dugi kula di kudang-kudang dicandhak awak kula arep diambung. Lho, lah mbok yo gelem. Hus. Jenengan menika lanang karo lanang kok. Patokol Bawarsari iki arep ngambung kowe. Inggih. Kula antem mboten dirasake, kula napak-napake mboten dirasake. Piye? Saiki piye? Najan kowe ora tumindak, sing tumindak Werkudara, ning padha karo kowe ora mangan nangkane ning gabul pulute. Yen ora lakon kaya ngene iki piye? Yen nganti dingerteni dening para kawula, Janaka kok dilamar, lah padha karo kowe iki rak diwedokke to. Sing wah, gilane. Sapa sing gilane? Prabu Patokol Bawarsari. Kresna kanggo aku tulungi. Najan aku sing maju aku kalah. Wis to. Percaya aku kalah. Sapa sing iso ngalahke Prabu Patokol Bawarsari? Semar Gareng Petruk golek ana sing iso ngalahke. Neng kowe kudu njaluk ngapura karo Semar mergo kowe natoni atine Semar. Kowe mentolo karo anake Semar. Yo, aku njaluk ngapura Dipol. Suram-suram Triwangkara kingden lir manguswa kang layon besone dicolke to Kang. Dengan kang memanise wadananira layu Pak iki kaline dicolke iki Pak. Kumeko jamratnya maratani wis to Pak kelangan Bagong kok ora suduk salira. Wis arep gantung lho Pak. Bagong ora ana sing nglipur karo aku boleh. Ora ana bapakmu melu ora ana, aku ora iso pisah karo Bagong. Semar, aku jaluk ngapura. Wah, Semar, aku jaluk ngapura Dipol. Perkara sing wis kebacut niku ora bakal iso dibaleni. Nggih pun anane kula nggih ngapura. Ning wit dina iki pun kula sumpahke Semar ajeng golek bendara liya. Ora ana gunane kula labuh karo sampean nek sampean mentala kali anak kula. Semar, aku sagung goleki Bagong sak ketemune. Bagong durung tekaning mati. Mergo aku durung mateni Bagong. Ning pancen mau tiba ning jurang tak golekane, tak segurane jurange. Tak gawa bali ning arepamu Bagong kudu slamet ning aku njaluk. Njaluk napa? Ana ratu jenenge Patokol Bawarsari. Jarine Kresna sing iso mateni Mengnawa Gareng karo Petruk. Petruk Gareng aku tulung ana. Mengko aku sing goleki Bagong. Nek ngapusi titenono sampean. Kok topenge kaya nduwer ya. Iki ratu kok nganggo topeng apa tenanan iki? Iki rai tenan kok ya. Kok dapure kaya Bagong. Sapa iki? Kere-kere. Aku ki piyayi. Kok men ditemokke ro? Batur-batur kaya ngene. Deng, nek suarane nduwer iki. Ora iso diapusi nek suarane nduwer. Lah iya kok ya entuk sandangan apik banget kaya ngono kuwi. Waduh kerise. Waduh. Keris kok dedere kaya ngene iki. Saka ndas kewan kita itu. Ora ana matane ming cangkem tok. Ayo. Ayo ratu kok ya sepatune siji, selope siji iki piye? Kowe rasah do cerewet. Ayo minggir. Dewi Janaka, Dewi Werkudara dadi garwaku. Langkauna batange lo Gareng. Piye? Wong kok terwelu ngene kok sumbar. Kowe wani karo. Aku wong Digdaya Sekti Kalintang Jayane Perang. Nek men kowe ora gelem mundur, meneke Dewi Janaka, Dewi Werkudara njaluk mati cara piye? Woi!
rene wae aja sesek-sesek. Tak sesek wis ra gelem cetha nek do kesel kabeh iki. Ngoyah ngayuh Baskara Titi Mangsa. Ical wujuding Kilurap nenggih Prabu Pathaka Bawarsari. Babar dalem wujud Kilurap Bagong miwah Sang Dewi Wara Drupadi. Aja wajah. Ngandel ra grelengi ra jamak-jamak wis anggere konangan kere loro iki wis ra sida mukti aku lha kowe ngopo e Gong aku doyak apa mau loro Werkudara nyemplung jurang heeh bingung ya iso dapusi ta kok iso dapusi aku kayane nyemplung sumur ning jane sumur iki cethek oh aku nang sumur ki ndekem dewane weh Bagong aja mati aku terus medungul ngapae ngono diwane terus kaget terus aku dinae pusaka kalung robi angkon mateni Prabu Kala Sereng ki sing nyolong Dewi Wara Drupadi berarti ketemu Dewi Wara Drupadi nang ndi nang akeh kuwi waduh akeh ulo iki tumuli weh kok sore mau kan ya ini kok ngetokke bahan tumuli apa? Watur nemu neng kali. Nihau. Antil muter. Sing tok ndeleke ngono, sapa? Dewi Wara Drupadi. Heeh, ambok ditokke. Gusti Wara Drupadi medal Gusti, niki pun paripurna lampane Gusti. Tenan to aku ki wis batin kok. Ana ratu kok rupane kaya tempolong. Mula terus tak goleke mungsuh gareng karo Petro. Iki sumbere iki. Nek ora ana iki aku tetep tekan sesuk sore dadi ratu terus to. Ayo ora sesuk sore lakone wis ganti kok. Tau jujuke dadi ratu. Semar, kula rene kok. Pripun? Anakmu wis ngandel ora. Malah mung diajar karo Semar. Ketoke tresno ning plak-plak saking tresnaku karo kowe. Werkudara. Oh, rene kok. Piye? Sing dadi ratu mau sapa? Aku ora ngerti. Sing lungguh nang mburi dhewe sapa? Bagong dadi ratu. Heeh. Lho, ora bosok. Aku arep mateni aku kok. Mau saiki wis ora. Sumpah? Yo, ora. Aku tresno karo kowe. Aku ya tresno karo kowe Dewi Werkudara. Ndasmu. Aku lanang dunake Dewi Werkudara. Syukur kapokmu kapan kuwi. Lara ora, Gong? Ora. Aku isih ampuk. Sisa-sisa ampuk aku isih kok. Wah, iya syukur. Bagong aku njaluk ngapura. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Iya. Niku dijajeng tiba niku endi? Iki apa piye? Nek tak gawake kene ndak disaus sepot. Udan. Lagi diduduhke wis disaut. Syukur Bagong kowe iso gawe srana kundring Nyai Wara Drupadi. Nggih. Nggih karang sedaya menika ming dadi lantaran kok, Gus. Iya, Bagong. Tur wonten ing salebeting cariyos menika janjanipun menika namung gegojekan kemawon. Ning salebetipun gegojekan samboten-botenipun boten ketang sekedhik. Wonten ing lampah menika mesti wonten pitutur ingkang sae. Lah pituturipun dipun pendhet, ingkang awon dipun bucal. Sampun wonten contoh kaca Benggala mawarni-warni wonten salebeting pergelaran wayang kulit. Mugi-mugi sedaya manggiha raharja niskala. Weh, edian nggon aku dipek kabeh keparat.